Gantengnya malah halal lo aku ibu sih. Eh, delok ibu sih ngantek munggah kayak merkuarem delok raimu wi lo. Nek moto gue yogur jiko udah sih dok. Nek moto kabeh mas. Lane aku ki supaya mau cek nom nanti pak bojo tukang syuting moh aku ya kuwi. Apa? Penggawane kur nginceng nyai. Oh. Nek tipe tukang organ moh. Moh aku medina tipe ceti ae ya anakku. Gah. Gak sing dipijet mung ireng karo mutih. Nek nek ora nek tanggapan sing dipijeti mah matamu. Iya ireng. Kowe kowe kok mata-matane aku potong 50.000 kowe mata-matane aku. Ora mbok bayar ora apa-apa aku ning kene. Hah? Ora mbok bayar apa. Tenang. Tenang. Sumpah. Lewat gun pun cek giat. Ayo, ayo monggo mas. Oi. Ah.
Oke Mas, sing nonton nak yo podo ae abang-abang ngantek nyungsep ning kono. Sopo? Delok karo raimu ki ngantek nyungsep ning kono lho sopire. Oh, ndlenger. Lah iya ndlenger nganti nyungsep ning ora apa-apa. Oh, ayo syukur. Ayo dilanjut. Syukur alhamdulillah. Aje makaten setunggaling tembang ngetan Banyuwangi ingkang sampun kita midhangetaken sarenganing swasana wedal sonten menika tasih sarengan kalian campur sari kendang kempul putri kembar mugi-mugi tansah dadosaken sampunipun saya kagem para kadang para pundin wabi khusus panjalaranipun kang mengku gadi sekeluarga ageng ingkang tasih sarengan kalian para seniwati saking putri kembar ingkang selajengipun semoga kita tampil lumantar kalian jeng Annie.